anakku sing salamaneh gen apa-apa bagus dhewe melu wong ayu Mas aku gen melu apik besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine sambil nunggu request ya nak wong ayu enggak diaturke lu ngedek gua lu so kalau pijar nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe jumeneng kira anakku sing bisa gawe maju rene no. Rada maju. Kesane dipirsani ingkang kagungan gati. Oh nggih. Bapak kalian ibu kersane mirsani kaya ngapa ta Dedek Yati Hapsari niku. Lah nggih, kados napa to kepiye opak kepiye Andika Pratama Steven ngoten nggih. Enggak. Oi, bapakku ngayai sambil menunggu atensi nggih Mbak Yati. Ambek bilih keluarga geng kang saking Sukoharjo
saking Wonosari, saking Purwodadi badhe ngesek lagon monggo. Sampeyan ke yo nak mudang anak niki enten mriki. Monggo. Ora anake bapake iki. Yo. Nah, monggo. Weh. Halo. Kira anakku. Tante. Ya. Halo. Besok bintang sama kira anakku sing tansah pokoknya engko nak urung rampung sampean tidak boleh turun dari mana, Mas? Siti Hinggil. Siti Hinggil. Nyanyinya harus di situ. Enggak boleh turun. Ora itu medok. Nah, sampai nanti Gunung Kendang. Ya, cus. Bisa gawe. Ya, betul. Bu ngantuk mboten Bu? Ngantuk. Nak ngantuk. Yang ngantuk napa mboten? Nyepakne lagu sing kinten-kinten mboten bikin ngantuk napa ngoten. Yang kakung sagune napa mangke? Nah. Pripun? Supados kita tidak bingung nggih Mbak Yati nggih. Nggih, penyanyine mending sedanten lho. Bukan lagi. SMP, SMA, kuliah. Nah, suster, ngesot dan lain-lain. Anu, ora Ding. Nggih. Ayo. Wajib dalam acara khitanan sampun katuraken. Apa? Biasa nglobi tante-tanteku yang cantik iki lho. Oh, alah tak kira ngopo. Arisan apa piye Mas? Penutupan. Badang, nggih. Kendel.
ya Mas ya. Campur sari pulok gayang Nah kene iya ya Dik ya. Pak Supri wis ngene Mas. Pak Supri. Sembah nuwun ayah nggih. Alhamdulillah. Nah iya toh. Jadi iki penglaris muga-muga berkah barokah. Amin. Doane pokoknya sing apik-apik. Sing apik. Jos. Iya. Tenan, Mau wis bisnismu wis. Hah? Bisnis. Wis. Oh wis rampung. Aku sudah mendapatkan member gaya aman. Anu piye ya? Customer. Customer. Kenalan. Oh kenalan. Iya iya iya. Yuk lanjut sik sayang. Dadaku. Wasik. Oh. Dari Kebon Jeruk beserta ibu di sana no. Ayo Mas Yati.
Mbak DHF boleh loh ini loh. Oh. Kaya lagune kan judulnya ngalamun ning ati. Iya bener ya berarti video klipnya kudu ngalamun bareng ya. Kurang happy, lagi kurang happy. Ya Allah niki enten lagu malih mboten. Lagune napa malih? Si kucing nggih. Heeh langsung labaske nggih. Ya. Kaya Asik yo. Sing tak kocak
lagune wis ganti happy jek ngalamu Mbak. Sing pundi Bu Agus? Yo. Hai. Oh ya tenang Bunda, kita amankan. Bisa ya, saudara. Nirane kowe ya. Dasar tino malam minggu o o yen wengi koyo rino tonggo tetarungan Aku fales pasti aku. Dasar tino malam minggu. Oh, onde mande Wak Angga. o Yo. o